Parlan. Lho jawabane ngono terakhir. Tak terjemahke ora ngerti iki sapa. Lah tak terjemahke sing keri. Iki sapa? Putrane Pak Haji Parlan. Oh iya. Iki menerangkan. Aja bangga dhisik manten kakung. Fatan. F-A-T-A-N. Terus terang lho aku ki selama ini ndak pernah menerjemahkan F iki apa. Tenan. Alah kudu iso. Ora iso wis iman-iman adu-adu kok Semarang. F. Nah, ku lho diomongi lho. Firasatku kok piyayine apik. Apa dagelan kondang gur manut karo sing nonton iki lho. Aku ora muni firasat kene ya firasatku. Aku ora manut penonton iki piye wong aku iki kerep entuk job saka penonton iki. Ning ora iso diganti aja ela-elu ngono kuwi. Liyane firasat. Ayo. Walah lalah. Wong iki mbok aja ngono lho. Lah bocah SD ujiane nurun kancane ora oleh opone dagelan. Ayo. Ayo, F. Apa le? F. Engko tak kei rokok sak pak apa? Apa? Ayo aja pendelak-pendelik. F. Ya Allah, golek pangan kok rekosane kok ngene. Ya ora apa-apa wong jenenge wong golek pangan ki gampang ya terus muluk ngono ya tegese malah ora nikmat. Faidah tumrape Pak Haji Parlan. Sing nuduhi sapa iki mau? Ora ono. Sing nuduhi sapa, Dar? Agar ngaku-ngaku ngandani tak bacok kowe. Ora iso sing nuduhi pengrawit tak ora iso, dibusak ora iso ngono kuwi apa Oke. Wis, pokoke tak oyak nganti panemumu dhewe. Sing mirsani anu ampun diarahi, Pak. iki muri pemikiran. Mergo saiki pancen garenge wis lali. F. Ayo. Fisike pancen becik. Aku kok. Iya. Aku ki nonton gareng sak jek jumblek iki bingung lagi bengi iki. Ayo. Perkara F. Ya perkarane ya ditransfer kuwi mau lho. Tutupne. Fisike pancen becik. Akeh sing nyenengi. Nah, T. Tetep nyang Mbak Briyanti. A. Atine ora iso wah. N. Isa ngono ta? Piye to? Fatan. Oh, mateni N to? Iya, ngono. Oh, lah ora ngerti kok. Kowe ora ngerti padune kowe mikir bingung Ora ya sini mikir. kan. Ayo N. Jiro lu N. Nek ora kleru ya penduduk parang gini. Oh, alah ya. Kowe iki nyambut gawe karo kowe iku ora ameng-ameng nyawa. Lho Piyai Magetan, Piyai Parang wis preso sing jenenge Gareng iki adalah seniman yang cerdas untuk ngonceki tembung, ngonceki huruf. Nggih napa mboten, Pak? Lah iya perkara F bingung. Ya ning ya ora dadak ngono mau ning kono omong-omongan suwe kok ya ora omong. Ya rasah jeneng adu kecerdasan iki ngono kuwi kok ya. Lah wong luput saka penjangkaku sing tak kira sing mbok kon nerjemahke iki jenengmu. Lah ngapa wong padha-padha senimane ya terjemahke ya sing nanggap. Lho ning penonton lak kepengin ngerti artine jenengmu ki sapa. Kepengin ngerti mboten? Lho. Ki dirungokke. Suara penonton tuh suara penanggap. Jenenge sapa? Lah jenenge dhewe kok lali. Ora sing arep kok terjemahke jenenge jenengmu. Ya, Cahya Kuntadi. Lho jare ya. Oh sing kuwi. Lho lha kowe pilih sing ndi? Lho sing akeh tak pangan, sing sithik tak lepeh. Wah, lah kuwi ngragas lek kuwi ora. Ya ora wong. Jaluke sing akeh. Ya wis sing cekak wae, ya. Aja cekak masuk angin, sing dawa. Angel pancen iki. Cahya Kuntadi. Ya, pokoke kudu elek lho, ayo. Ora. Iki aku yang menerjemahkan kowe real apa anane. Heeh. Cah Blitar ning saiki uripe ning Karanganyar. Ya ora. Iya. Alhamdulillah apik. Bener ta? Dadi gen ngerti sing arep nanggap ngerti. Oh ya saiki omahe Karanganyar. Yo. Ya iki putrane Ki Sukron Suwanda sing nomor 3. Wah, aja. Ya ora, riyen. Faktor. Faktur. Ayo, Faktor kok faktur. Piye? Fakta ngono lho, ora. Ya, terus bar kuwi kun. Kun ki teka tembung kun. Kondang minangka dalang lan dosen isi Surakarta. Ya.
F. Fisike. Karo jenenge dhewe kok. Lah kuwi sing ketok-ketokan panggah F ae kan mau ya. Ta. Ta ki tandange becik. Gunemane cetha sanggite lihe. Wah, apik. Keri dhewe kudu apik. Dipek sinden kesi. Lah kok gur cethong ngeglok cekak ngono piye? Loh, bonggol banggal iki kudune Gembira. Gembira. Oh, lah wong aku urung kenal kowe wis kenal kesi kok. Lho kuwi bener tembungku dipek sinden kesi. Wong lanang wenang milih ning wong wedok wenang nolak. Nadyan kowe milih kesi, kesi yen ora gelem ya iso ditolak. Mula dipek sinden kesi. Oh, yen dheweke ora gelem karo kowe nglepeh le. Ya ora apa-apa nglepeh, timbangane entuk dagelan paling ya gur ngenes. Lho, ning lak grantese. Iya. Tak golekne kanca Mas Gareng. Nah, iki sing dinteni. Heh? Kiai. Heh? Kancaku sapa? Oh, iki tak enteni kok. Oh iya. Ini aku dalang ruwat. Nggih. Paranggono sing lagi viral naik daun Mbak Elisa Orkaros Alaso. Iki kene dhuwur wae gen cetha. Arum Bali, ya to, diaturake. Jumeneng Mbak Elisa. Yuk. Oh. Dalu. Ya. Kabare piye, Dok? Apik. Mateni ki. Apa? Mateni ki apik. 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 Bagus. Bagus. Sae. Sehat. Sehat sedaya selamat. Pacange Mbak Limbo sugeng dalu. Sugeng dalu. Bapak Ibu sedaya sugeng dalu. Kalian sedaya ingkang wonten margi ngatos-atos nggih kula menyapa saking kamera kebak ning margi. Tulung nggih ampun nguyu. Amargi bahaya. Lah kan margine munggah medu. Sik lagi iki lho sindan ngurusi wong nguyuh lagi iki lho. Iki penting lho. Engko nonton dagelan badhe gareng. Engko guyu kebingkel-bingkel nek nguyuh mesake sing ngisor. Iya, nek rasa makane weling tulung nggih mengke nek kebingkel-bingkel ampun nguyuh mesake mengke sik ngisor mengke ndak geno. Ambo sah. Mbak Elisa, sampean rasa perlu khawatir karo penonton wayang. Mligine Piye Kakung, upamane nguyuh sak nggon-nggon, kuwi ora bakal khawatir mergo wis nggawa obat. Oh, napa nggih ngangge obat? Obat apa? Obat abit. Sederek mangayu bagyo nggih untuk Bapak Parlen. Pak Parlan. Sing salah kowe. Ngopo? Sing salah kowe. Sinden pilek kok mbojak ya kowe. Lho iki sing ngersake Pak Parlan lho sampean maido aku padha karo maido Pak Parlan. Oh sing ngersake Pak Parlan. Oh. Oh apik sinden apik iki. Lambene gareng. Mugi-mugi kula nderek dedongakaken dengan ten kekalihipun.
Mugi saged sereruntungan kadya mimi lan mituno. Langgeng lan engkal kagungan putra. Gandeng niki wau getosipun papat lan pengen putune niku kalih, ibu pengen putune 3, terus iku sing saka besan itu pengen putune 3, sing sijine ya besan lanang, besan wedok ya pengen 3, berarti sepro 3, loro 3 tambah ya kira-kira 11 ya Mbak, semangat. Iki jane wong iki wayangan mau duwe gawe malah kaya wong arep mudu togel ae. Lah yo kan banyak anak banyak rezeki. Iya, jenengan Mbak Elisa karo Pak Parlan iki wis diinteni. Piye carane iso nglipur warga masyarakat wonten ing mriki Taman Kula Arum. bahagia sanget saged sowan mriki. Ora ana basa kok bahagia iki. Jawa. Ya Jawa ki bahagia ya bahagia aja Jawa bahagia. Bahagia basa Indonesia. Apa Jawane? Iya bener. Kowe aja ngengkel. Kuwi lek di apa kuwi diprotes kaya banter omongane. Wis banter aku ora mudeng. Tenan lho kumpul Elisa 3 dina iso stroke lho aku ngene. Aja ampun Aja. sentro pate kare. Heeh, dadi bahagia. Yo, Mergo- saged sowan wonten Parang tapi ki dudu pantai. Pak. Parang. Oh, kalak Parang pantai iki Yogya. Lah yo ning Jojo Parang iki kabeh pantai Parang Tritis, Parang Endok, Parang Kusumo. Heeh. Ning kene Parang tapi taman. Ah, taman asri. Taman Arum. Lah ya saking asrine tumbuh kembang dadi Dadi arum. Pinter cerdas jagela. Wah, kok sah? Cerdasku Seteng ya aku. aku cerdasku dadi bodoh ya kumpul kowe kuwi. Ora mudeng ya omongane Elisa. Ora asli, sik. Piyayi kene lah akeh sing urung ngerti sak. Napa Kowe iki jane jenengmu sing dawa sapa? sing dawa? Heeh. Elisa. Wediar kowe. Sajak iki telat ngombe obat tenan. Lah Maksude jare dawa ki dawa. kaya aku gareng ning nala gareng dawane nala gareng. Oh. Lah Elisa ki ana Elisa sapa apa Elisa ki ana sambungane ra. Oh, ana. Apa? Elisa Orjarus Alaso. Hah? Elisa Orjarus Alaso. Tak kei 100.000 yen cetha jenenge sapa? Ngerti? Sapa? Elisa kowe kaya aso. Kowe Oh, aku kaya muni aso. aso kan nyawang gareng to mau? Iya. Lah iya, lah Aso iya. itu apa sih? Hah? Aso itu apa? Hewan itu loh. Kukuk gitu. Oh. Mungkin. Bukan aku yang bilang kue kayak aso. Hei, aja dibulan baleni. Aja dibulan baleni. Saru. Pagalang lo. Ora. Bukan aku lo. Aku rasu ya sah. Lah apa? Kirek. Duwe cilik awake kok. Anu saiki asalnya dari mana? Asalmu saka ngendi? Ah, mbokku kan sekolah Lembelu. Mbokku kan sekolah Lembelu. Mboke terwelu. Trewelu ki Oh, ya bosok. Dek iki nek. Ya wis ben wong asu iki budhek kok. Mbokku sekolah Lambi Elu. Lambe Lu. lu. Nah. Kok lambeku? Lambe lu. Ya. Lambe Lembelu. lu. Lambe lu ki ngendi? Kaira Sulawesi Tengah kono. Sulawesi Tengah. Ya. Sulawesi Tengah ki nggone ibu kotane Martil ku ya. Kok Martin? Ibu kotane Sulawesi Tengah ki Martil. Kok iso? Sakit piye? Palu. Lah ya aku wong ngampun nek lahir di Palu. Ya. Lawas sih lawas. Rupamu ayu. Ayo. Wis bagus. Kelingan aku. Cek, kula remen sanget. Lah ning kula niku mboten payu-payu e. Kula niku mumet mergane ndelokke nek Sik payu, tembung payu ki tegese piye? iki lho nek ndelok wong manten ngene kan aku ki iri. Karena kan kok Oh. wis mantenan aku ki saya tua tapi ora payu-payu. Loh, gak. Carane iki gampang, kabeh ki nganggo cara supaya cepet payu. Piye? Kene tulisi diskon 50%. Ya ngono kok dijual Padake wong murah, ya dodolan ngono. Masalah iki ribet lho wong mantenani penyatu
persatuan dua keluarga siji. Betul. Urungku karaktere wong loro iki nek pas pacaran wae iso di alem-alem to manis-manis ning arep. Betul. Tapi nek wis dadi bojo, mesti wong maido ngono to. Susah lho aku ndelok statuse Bu Kesi wae ning Pak Cahyo contone. Piye Sa. piye kok sis ora Kowe meneng sik iki jero jenengku kok. iki urusane bintang tamu. Iya. Wis kene. Ngene lho. Aja Aku digagas. mencari contoh sing wis manten. Wis aja digagas. Diem. Contone mau nggo Piye, statuse storyne Bu Kesi. Kesi karo Cahyo Kuntadi. Dina iki banget. Piye? Pak Cahyo jenenge wong dadi bojo ki angel ya. Wis kesel sing wedok, kesel sing lanang sok kesel. Pak Cahyo wis mencoba untuk ndagel. Heeh. Le ndagel ki nyopir, ndase dine tas kresek. Iki mau sirah ya Bu. Sirah kok. Oh iya. ndas. Sirah Mosok itu dalan Sa. ndas. Kowe wis aja saru udu ndas. apa? Polo. Wah, polo nipon. Diparingi tas Mustaka. Fustoko nipun niku diparingi tas kresek karo ngene iki. Lah kok nyatatuse Bu Kesi, kowe iki ndagel apa to, Pak? Ngono. Disepelekno wis ndagel kaya ngono. Padahal ki wong lanang wis kesel-kesele ben menyenangkan istri lho. Ana akibat ki mesti ana sebabe. Sebabe Kuwi sok uga mau bengi Kesi njaluk ora dinehi. no. Lah terus Ning yo kuwi lho abute wong bebojoan. Nek aku dadi Bu Kesi upama aku dadi Bu Kesi. Lah iki kan ana tas kresek to. Upama iki aku mencoba sik mau ya. Amin sawu Pak Yoyo. Niki to jenengan etok-etoke nggo kresek. To. Kula dadi Bu Kesi jenengan kan nyopir. Upama kowe ra ayu negah. Lah, upama ngono kuwi to. Nah, iki tak status, tak story. Piye to? Ngene iki iso kaya Batman to. Ya ampun, sayang, gue kok lucu banget to. Kiyo, mo. Lah ngono nek aku dadi Bu Kesi. Respone. Ya, aku dadi Batman loh. Aku ambungen. Coba-coba tak jajale nganggo kresek iki. Nek aku ngono ayu ra nek ngene. Piye sayang? Cantik jan kaya suster. Nah, ngono kuwi lho. Suster ngesot. Ora Pak Paran niku nanggap wong loro kabeh ya. Maksude nek dadi bojo ki angele ning kono, kudune kan ben bahagia piye carane. Nek kabeh ki proses tanpa kamu melangkah tidak akan mengetahui berikutnya bagaimana. Ngono. Aja terlalu milih-milih engko ndak kowe kepilih. Ngene wae. Supaya ketok engko ki bahagia apa ora percobaan karo aku sih. Oh ya coba. Aja. Kowe apa wis duwe bojo apa durung tapi Lah kok gampang bojoku tak ombene antimu lah wis beres. Kanjeng. Bojomu nonton lho, nang streaming nonton lho. Oh, sorry Yang. Ngawut ae. Sorry Yang. Papa cari makan Yang. Mbak Elisa, Nggih. wonten pamundhut spesial saking Pak Parlan. Oh, napa niku? Niku wabil khusus sing nembang kedah jenengan ngersake podang kuning. Oh, siap. Sajeng cumlek wiwit. Oke. Tenan sajeng cumlek pupuran putih ya lagi iki lho ana dalang dibrongsong Indomaret. Dibrongsong tas kresek Indomaret ya. Iki kan wong apa praga mau lho, aku ndelokke story mau lho. Iki Iya. tentang urip bebrayu. Tanpa ada peragaan penonton tidak cetak. Iya, makane iku. Ya wis wah tujune kok ayu sah. Tapi jane mantenan ki enak mboten to Bu Kesi? Mantenan iku enak mboten? Aja takon Kesi. Yen kanggo kula mantenan niku ya penak banget. Oh, enak banget. Penak, manten anyar kok ya. Lah yen panentenan penak kok kowe ora dadi manten meneh. Ya ora no, kan aku wis cocok karo Pak Mas Cahyo Kuntadi. Oh kabeh iki kecocokan. Iya, Bila cocok sudah rasa. cocok jangan sampai lepas. Bojo setia, ora kaya kowe bojomu ora tau melu mung nampa dhuwit tok ora. Lho bojo tak merdekake kok. Bojo kok digeret tekan ndi? Bojo iki dienggo pameran apa piye? Bojo yo tak nikmati dhewe. Bojo. Lha pancen bojoku plat kuning kok. Memang angkot. Sa. Napa? Ya aku tak menek dulu lho. Aduh, iki
Jane polahe kok ngopo to bejegi? Lah iya. Ngene lho, Sa. Sing ngapunten. Ya aku wong tuwa mung ndongake kowe ndango duwe bojo entuk jodoh kaya temanten Mbak Briyanti karo Mas Watan. Harus berani melangkah karena minangka kepercayaanku agamaku. Penting ya. Nikah itu harus dilakukan oleh setiap muslim. Oh, ngono. Ngono. Ben iso duwe keturunan ngono. Betul. iya. Nyambung keturunan. Oke, Mbah Garek. Ngono. Ya saiki nembang ditani karo Pak Parlan soalnya. Nggih, nggih bawa nggih. Oh, ya komplit no. Komplain nggih. Lah, wong kaya bawa ngene- tambah 150, Pak. Loh, kok sing iki becak apa piye? Kowe yo suara omong kuwi kok ngene mbok kok nembang yo apa cetha? Loh, Giri Lusi Janma tan kena kinira. Giri iki gunung, Lusi sinden Ponorogo. Ya. Ya. Oh, rungokke dhisik. Ya, wis delokmu buktine. Nadyan wujude mung peksi. Sesek curiga aku. Ngapa? Meleh to. Lah, Oh, iki. Ngapa? Ilate nyabang, Mas. Dadi yen ngomong nganggo ilat sisih, yen nembang nganggo iki dadi iki cetha, kandel sisih, Mas. Heeh. Kandel sisih. kaya ula ya, Mas. Ngene Iki ora enek sing bejaji berarti. apa? Iki ula kowe kirik. Ya wis plek dulu sesama kewan Iki iki. kurang munyuke, ledek Ora aku ora melu aku. ledek ketekke kirik ula munyuk. Ya, bener. Ya sa. Gawe taline brangta alus manis nengsa Iki tak tarik garis kesimpulan. Apa? Pawaan apik, rupa ayu, swara becik, pendidikan dhuwur, kok ora ndang entuk bojo, koreksilah dirimu sendiri. Kudune aku ngoco ya. Ngoco, Wis pas aku ngoco iki kacane pecah 1000. yen pancen kaca pecah ngilu banyune blumbang kae lho. Sampeyan Mbak Elisa iki lak favoritmu lak Bu Kesi. Iya. Nah, perkara jodoh nyun prisa Bu Kesi. Kesi. Heeh. Biar dapat jodoh itu gimana? Ngono. Serius. Serius. 2000. Serius. Biasane yen aku mbiyen ndonga ning ati. Aduh. Aku sadurunge entuk dhek aku wis sembatin, ya Allah. Karo bojo aja dheke ngono. Kowe iki ngisin-ngisini. Karo panjenengane kok ya dheke. Kowe ora ngajeni dhek-dheke sadurunge entuk bathang kuwi Aja ngono keprok to. ora. Sing apik, kakang Cahya Kuntadi. sing apik karo bojoku. Iya, iya. Sadurunge aku pikantuk panjenengane Mas Cahya, aku mbiyen batin, ya Allah, kula pengin ya Allah benjing menawi tiba jodoh kula, teka jodoh kula. Kula pengin banget dirabi kalih dalang. Jenenge Jenenge sapa-sapa gelem aku. Mutiara kowe. Garis kosak, bawah underline Oh, italic iya. bold. aku lagi ngerti Sapa-sapa iki gelem. sementing dalang ngono to. Dheweke iki Lah lek ngono kuwi mbok rasa golek aku, golek dalangan pedah kae. ya ora Sekedap ngono. to. Wong iki Sekedap. cita-cita kok dalang ya dheweke ngarani lak tegese disiki kersaning Gusti. Kan kula dereng rampung lek matur. Lah iki lho dirungokne ta bojone omong ora tau dirungokke. Benjing menawi tiba wekdal kula pikantuk jodoh ya Allah, mugi-mugi kula pikantuk dalang. Betul. Dalang kae lho bocahe sing tak taksir. Adik kelasku sing kacek 3 tahun nang ngisorku jenenge Cahya Kuntadi. Dadi ceritane aku ki entuk brondong ngono lho, Sa. Mutiarane. Coba dong. Ki kasih entuk brondong kowe entuk marning. Oh, jadi keluarga jago. Kuku. Anak-anak kacang ya. Wah, wong jodoh ki wis dipestheke karo Gusti. Meh kepiye wae entek-entekane ya ketemu. Nggih, alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi lan kula nyuwun pangestu panjenengan sedaya para rawuh ingkang sami mirsani njenengan dongaaken, Pak, Bu.
Anggen kula jejodohan kalih Mas Cahyo Kuntadi awet ngantos kaken-kaken inen-inen nggih Pak, Bu. Sebab ngeten, matur nuwun, sebab ngeten Pak. Bu. Mboten gampang dadi bojone dalang kondang tur ganteng. Betul. Nggih to? Isine niku teng ati niku lho mboten kuat imane, ngrujut ati, panas cemburu. Contonipun. Betul. Niki wau lagi sonten mawon bojo kula lek ngelem gandrung kalih Elisa pun pen pinten, ping pinten. Aku ngantek nunggu kompor aku. Wes. Pripun iku, Pak? Wes. Sik Bu Kesi. Wes. Orang ngomong. Wes. Lho, Piye? oh sik to. Sing jenenge wong lanang lek gelem ngakoni kabeh Yai Kakung lho. Lek ngerti Elisa niku ayuna mboten, Pak? Lah. Aku menikmati dari kecantikannya dan keluasannya untuk membawakan tembang. Apakah itu enggak boleh? Nah, stop. Stop. Panjenengan mirengaken piyambak Bapak Ibu nggih, dados seksi kula to. Piye bojo kula lek ngekon Elisa, aku ndang to ambungen. Mongko ning ngarepku lho, ning ngarep Iya to kuwi. lho. Wong lanang apa kowe? Kita luruske iki. Wes, Ndak dadi fitnah. Ora usah diselonjorke kok dilurus. Kok sik iki Elisa. Aja selonjor kok Kok lurus. sik Elisa. Apa? Pomo tenan tak ambung gelem ora? Ora lah. Lah iya ora gelem, mung sing gelem aku tok kok ya ngopo. Kan ra kelakon akhire. Keyakinan, kono yakin aku ra yakin. Ya aku rungokno Bu Kesi. Tur ya Bu Kesi iki Elisa kok anggap Ngapa? sapa? Anakmu dhewe to? Adikku. Lah ya adikmu berarti padha karo adikku to. Eh, Apa salah seorang Kat. Banyak kakang makan adik. Ora tau nonton YouTube bocah iki. Ya sa, bacoke sa. Tapi bercanda nggih Bu niki wau sumpah. Bercanda kula. Iya, senajan to kowe guyon ning aku nyunggi kompor. Serius. Ngerti ra nyunggi kompor? Nyuci kompor niku napa? Panas sirahku kebul-kebul. Ngene lho sa. Sa, dadi ning dhuwure Bu Kesi enek kompore, terus dikei panci enek supermine. Bacan saya to. Niki Kowe mboten kula nggih. Kula kowe mboten donga melu-melu. tak rewangi donga. Nek yen donga tok ora iso, tetep bojomu, bojomu mesti mencar ono rene. Sesuk bojomu dicor separo kene. Ora iso pola. Kula sejatosipun ikhlas. Dadi pancen resikone duwe bojo dalang kondang, ganteng niku nggih kudu jembar atine. Tak ewangi. Pikirane kudu dawa. Tak ewangi aja ikhlas, nesuwa. Gak, niku aku ngomong guyon. Ora. Aku dadi sengkuni pokoke dina iki. Aku ngerti ngopo to gareng gak ngompori aku. Mergo pancen biyen tau ngesir Kesi, Yeah. biyen. Nek ditutup kuwi lakon biyen wis. Saiki nembang Mbak Elisa ya. No. Wasu. Kowe kok kaya ula sawa nyebut. Sa. Ayo. Bar mangan apa to sa kowe? Pete. Heh? Pete. Aku urung entuk. Aku urung entuk. Engko ya pariki tak wahi. Jaluk pira petene lho Loh, apa? aku njaluk paparan durung diparingi kok. Wong sing juragan pete kono kok. Wong kok Wasa wenggan kula lana golek isi podang jenar ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi sawangan. Ngene iki piye? Sawangan. Iki aku cewek. Cewek. Nah, iki kiriku. Lah, Namun cara kiri. Lho, Kan niki kan kok- ngaku sendiri. Ning ono wong wedok kok mlaku-mlaku karo kirik iki. Ayo kan jalan-jalan gitu sama jogging gitu loh. Wes ora nyedak kowe ora patek. ngene Mbak Elisa, Jen. jenengan sinden viral, namun di Kuntadi Channel juga ada Ratu Podang Kuning. Tak Siap. sawetke ya. Yuk Om, Oke. ngene. Weh, Mbak. Mumpung wis rampung oleh ujian iki, Oh baru iya, ujian. selamat ya. Wah, wis rampung. Iki Wis lego. Ratu. Podang kuning. Wah, edan. Aku tumenggung podang kuning. Lah gareng kenci. Kenci apa petik ora tekan kok kenci. Sik. Kowe jare Ratu Podang Kuning to, Nduk?
Nggih, Pak De. Pak, Ya wis ora apa-apa wong ngajeni. Jenengmu sapa? Gen ditepung piyai kene. Nami kula Umi. Oh, Umi. Umi ki ibu ki? Nggih. Ora, selanjutnya ono ora kaya iki mau Elisa Kakus iki. Lisa karus kakus. Ya wis pokoke kuwi jenengmu Umi sapa? Umi Hafifah, Pak. Umi Pipah. Hafifah. Oh, Umi Hafifah. Nggih. Bocah endi? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, Ponorogo. Endi kono kok? Kono. Ponorogo. Nggih. Cedhak omahmu. Nggih. Sekolah. Nggih. Nang ndi? Ten SMKI. Oh, SMKI Nggih. seni. Nggih. Sik ngomong-ngomong yen kinmu genah rung kuwi wis dipacar rung. Ayo ngaku diseni danyange kene lho. Ayo. Nek sampun pripun, nek dereng pripun? Jangan pertanyaan dijawab dengan pertanyaan. Pertanyaan jawablah dengan jawaban. You know. Ya ngene Om jujur lek kula pacare sing meking ngono ora apa-apa. Mboten. Kok boten? Boten. Lara lopo karo aku lho kuwi bocah kuwi. Oh, ya wis duwe bojo ora duwe bojo sing penting ngangsu kawruh ning Solo karo ngangsu kawruh nang Bu Kesi lan Pak Cahya Kuntadi ya. Nggih, Pak. Wis kono. Ya Om ya. Bisi ana ya engko bareng berdua engko lek dangdut iki dangdut langsung ya. Langgam sik wae engko dangdut sampean njogete kudu nyuntuk Mbak Elisa. Nggih. Dadi sing dadi herdere Mbak Elisa. Kok herder to leader? Oh iya leader. Herder iki asu. Sere. Ah, berarti aku No. Oh, tak kira untuk ngempek. Ya, Umi Afifah. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Luyuran anggo nek sing tak sayang. Mubeng-mubeng ditanggonmu goleki ora krasa esuk awan ati wengi. Man yen nganti dia kanyawan yang tak sawang mencong ing ngapang kacang sapa katuman sarawi ngoceh dheweke meleh mencong tak suwun mbak jangete udang kuning agawe pikirku komen seratirang tak sawang tambah manis ibu bunga yang kelakon nyanding selilan bakal ati ketimbang liyan si modang kanduket ati keterangan ora mendhet ikutan saya ngeterang Angkat yo. Joget bareng yo. Ada
jumbuh sesuai karo apa sing dadi apa lagak lagune. Jogete Mas ya. Piye? Kon kembangan terakhirmu lho nganggo lho. Wah. Lah kan nganggo aa ngono lho. Lah. Lah kan ngono sesuai. Lah aku ya ora ngerti kendang ngono iki Mbak Elsa gen ayo. Sing nggon tawa mau lho, tawa. Kira tawa iki mung mene lho. Lah yo jajal. Ayo coba yo. Iya, Pak. Sesek nganggo ngunjukke barang apa? Kan penak jos ngono lho. Oh, jos to. Wis rampung ya diunjono. Oh, lah yuk. Elisa. Iya, maksudnya tuh kalau udah selesai itu diunjono. Dan pindah gol. Bintang gon. Wah, Iya. Elisa jan. Tandangnya apik, suarane becik. Wah. Rupane ayu, gampang dihapusi. Ya ora kuwi ngawur ki arepe dokter lho iki. Apa yang dokter ki rasa dihapusi? Pinter mau dihapusi ngerti mek gur wis ben. Nah, berarti lah ya saya tetep iso. Iya. Kayaknya saya mumpung di atas kalian menyampaikan ada saweran dari Sobat Ngebiar. Mana? Nanti enggak ini di tempatku. Rekeningnya mlebu nggonku. Maksudnya. Iya, neng kok kan nggenku ya tak lebok ning nggonmu yo an. Oh ngono. Lah, Nggonku dulu sing dilebonkin. Lah nggonku ning ndi? Cepetno lawang. Ya aja. Piye Mbak? Piye monggo. Ya dari Sobat Ngebiar tuh nanti yang penting ada duet Elisa sama Bu Kesi sama nanti Elsa sama Sinden Madangkara Bebas. Yang satu nanti lagunya yang lembut-lembut sama Bu Kesi, yang satu lagi Ninggal Katresnan nanti. Jatil. Oh iya, gitu. sing lembut-lembut sing halus-halus. Iya yang lembut. Iya rumah sapu Apa? Gambir sawit. Ora. Dodo. Ya wis anu karo mbakmu karo marumu Mbak, ya. sama kakak aku. Kasih ya. Di. Iya. Wah, karo marumu. Kebomu. Macul ngono ora spontan ora. Ora, aku tulus saka tak batinmu. Aku gelem ngadeg anggere aku dipapak. Sing mapak sapa? Papak tembang no masane sampean. Oh, tak kira papak ambulan. Tiwas pareng tak paplok ngono. Dipapak sepot no. Wong ngadeg kono kene wae dadak njaluk dipapak iki. Ya ben to wong ibu negara ya ben. Lah, masa ibu negara kok ngadeg ora dipapak. iya. Lah Bapak, jane aku wis tuwek aku rasa ngadeg titik aku tak linggo wae. Ben Elisa karo Diajeng Chandra Mulia ya, Pak. Engko enak dhewe wong Sobat Ngebiar ngersakne ngono kok ya. 1 juta. Iya ta? Iya. Jadi men cetha lho ini lho. Lah aku wis tuwek lho, Pak. Aku isin ngadeg ya aku njebrot kaya ngene. Tuwake malah santene akeh ra apa-apa ora ya. Heeh. Padahal dari tadi udah lihat streaming loh. Ya ampun, saku ki manis tenan ya gitu loh. Tukung ya Bekasi. Ya. Wake wake wake, wake wake wake, wake wake wake, wake wake wake. Tukang angan bebek pinggir jalan, sing ngerti mbok sing mandraguna satu. Awas. Ho, ho. wake wake wake, wake wake wake, wake wake wake, wake wake wake. Nuwun sewu, Pak Dalang. Penggara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Garwane pung Kakang Kesi. Awek. Wong Boten, bojone boten. ngadeg kok padake bebek iya. Mboten kula gah digandrung ning kene. Aku kadung lara ati, kadung nyunggi kompor. Bener. Aja dipateni kompore. Iya tekan Iki omah. mau mana mung bercanda lho saestu. Bercanda. Iya, ketoke guyon ning kene ning kowe ora sadar to, Sa. Senadyan to bercanda ning kan asine ya dhek lek ditenani ngono, lek gelem. Kok ya gelem tenan. Tetep wong lanang iki apa? Ya aku ki- kan sapal. Wong lanang ki wah ya. Heeh. Lho ya ora. Ora. Aku sapal. latah ora. Aku sapal. Aja karo ngono watake Bu Kesi. wong lanang. Elisa iki kaya adikku dhewe, adike sampean. Alah gombal amoh aku tau ngerti no. Ngunangi SMS-mu karo cah wedok kono. Oh sik sinden Konangan ping 3 Neng lek ora karo Elisa, yo. sinden Mbak Kesi, Iya. iki aja curiga nang Mas.
Betul. Tentara, aja wong iki golek duit. Nggih, betul. Aja nglenggono. Betul. Aku iki pelestari budaya. Wah, Betul. merdeka. Ora dalan kaya Mas Kun tadi aku kekas mruwat. Betul. Mung wong songo ki ora nganggo sinden yo oleh duit aku kok. Oleh duit kok jalan-jalan iki. Ya. Aku soleh karo entus dikon Betul. gak oleh karo entus. Betul yang Begawan. Berarti ditangkap demit. Nggih. Nggih. Nggih, Yang. Matur nuwun, Eyang. Nggih dileke yang Begawan kudu manut. Nyuwun sewu, Eyang Pleret. Menika namung guyon. Niki Gojek, Mbah. Gojek. Mbah Gojek. Gojek Niki mau. romane Cahya Kuntadi kali Kesi niki nggih ngeten niki. Nah. Niki ngeten niki mengke ngerti-ngerti meteng meleh. Wis. Anak wis papat cek cilik-cilik. Loh, Apa? apa jare Pancasila. Mbok kowe dhewe. Hah? Oh, bojoku wis tak Nembang colok. apa Cahayu? Nah, luntur ya, Bu. Oh iya. Luntur. Iya, lah iki dadi Rambut ketok. lembut. Ora Sasmito. Saderenge. Sasmito. Luntur katresnanku. Sasmito. Elisa, Kak, apapun yang terjadi, mohon maaf saya ingin menyampaikan sesuatu bahwa Elisa ini adalah salah satu sinden milenial yang menjadi kebanggaan saya. aduh makasih. Arab milenial, Arab milih midun. Kakak sewot apa, Dek? Hah? Kamu yang sewot? Lah, ora sido Dados padu. ngeten, boten saben sinden menika nggadahi gelar magister seni, napa malih Mbak Elisa menika saweg kuliah S3 atau doktor. Menawi wonten tugas-tugas kampus ingkang magepokan kalih seni budaya, mesti Mbak Elisa menika wawancarane kalih Bu Kesi tentang sindenan. Aku tau ngomong ambek awakmu to. Aku ya tahu loh, aku tahu kan. Piye. Pernah Zoom meeting ya? Karya-karya di Iya. masa pandemi itu. Yang di Itali Ah, itu iya itu sama kan. orang Itali. Iya, itu juga AA atau itu. Iya. Ya. Bojone arep direbut tok dilem ya. Salah satunya adalah ini yang saya sangat senang dengan Elisa. Jadi dia itu salah satu wanita yang ingin mengangkat harkat, derajat, martabat Waranggono, di mana sebenarnya Waranggono itu juga mempunyai peran penting dalam kehidupan bermasyarakat ya Elisa. Betul sekali. Salah satunya contoh satu, pesinden itu mempunyai jasa besar sekali tumrap perkembangan agama Islam, penyebaran agama Islam di Pulau Jawa Pak Dalang. Nah, itu salah satu artikel yang ditulis Elisa dalam tugasnya di sekolah Wih, itu. dirungokke. Ya. Maka Ya, toh? dari itu, ya kuwi kan tegesnya komplit antara Bu Kesi karo Mbak Elisa. Suara yang dilantunkan sinden tidak akan merdu kalau tidak menggunakan sound system. Sing jenis sound kuwi mesti enek bass, enek treble, ya. Ya. toh? Ben komplit. Betul. Sampean Bu Kesi bass, iki treble. Ya. Loh, lah. ora iso murup tanpa ana setrum. Aku setrume. Sek, arah pembicaraanmu arep nyandi iki. Sound Nek- system. Apa lha kowe arep ndi kok ana bass ana triple? Maksudmu terus dua-duanya kamu pakai. Yuk. Emang dia mau. Loh, aku juga mau. Oh, Sek, lanjut. Jadi Waranggono menika ternyata berjasa besar bagi perkembangan agama Islam. Berarti awake dhewe kudu bangga El ya. Betul. Dadi Waranggono iki kudu bangga ping Bangga. pindhone. Kalau remeh ya. Dadi sinden kuwi cucuk timbangane Cucuk. derep. Iya ra? Betul. Betul. Saiki coba aku yang derep sedina apa nganti 500.000. Hah? Ya. Orang nganti yo. Ngono kok arep orang ngono kok arep disepeleke dalan. Ngopo kuwi? Ku mestine yo Kasih ngono. kayak ngene lho. Ping Kudune ra telu, iki. Ya. Pesinden melestarikan seni tradisi, Tradisi. dari zaman nenek moyang ngantos sakniki. Yen ora nek sinden, yoga-yoga, dalang kuwi ya kesepian, nglangut tembange. Sapa sing sepi. ngancani? Piye iki? Sapa Iya. sing ngancani? maksudnya piye? Mbah. Aku kuwi pokoke anggere ana wong nesu tak ewangi kok. Dadi sinden menika ngrenggo endahing gending, Luwih. ngrenggo endahing pakeliran, nggih to. Ping sekawan lumantar sinden menika ugi berjasa inggih menika Napa? menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan. Jadi penjenengan mirangke cakepane tembange sinden niku wau menawi jenengan sadar niku oh ternyata sinden niku tak ubahnya sebagai seorang dalang, Kuwi. menyampaikan pesan-pesan moral kehidupan yang Dirungokke. sifatnya universal. Dirungokke kurang pinter. Kita apa? aduh dari penjelasan Bu Kesi luar biasa ini idola. Kurang pinter apa Awal bojomu? aku mengenal wayang yang Bu Kesi idolaku. Jadi Contoh, saat ini jenengan preso mboten? Yo mas, gones.
Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna. Ya to cakepan sinden. Mumpung anom ngudi sarananing praja. Jarwa muda mudane Sang Prabu Kresna. Entuk dene mumpung anom ngudi sarananing praja. Ini kan pesan moral. Ayo mumpung awake dhewe isih anom ngudi sarananing praja. Ya ta? Iya, pancen bener aku pancen saiki anom kuntadi. Oke, saiki nembang menghibur marga masyarakat. Oh, apa ta, Ayo, Bu? Mas Gareng. Oh, wis to. Langgam luntur sedih. Lah emang kowe diputus pacarmu, Nduk? Enggak, aku cuma suka aja lagunya. Iya. Bagus. Aku Sing ya. bawa mulai ini siapa? Ibu dong. Oh iya, terus awake dhewe gentenan ngono ya. Iya no, gentenan dadi Ya, kudu. mbok wek sik terus non. Sabar. Titenono, sesuk nek ngomong ora tak gek teh. Aku seneng aku susu. Ayo. Sabar, wis ora. Innallaha masabirin, orang sabar kekasihnya Allah. Ora, sekali merdeka tetap merdeka. Sudahlah. Iya. Sudahlah. Yang lalu biarlah lewat. Yo. Untuk para penggemar YouTube, saya sampaikan terima kasih yang tak terhingga. Malam ini penonton Kuntadi Channel lebih dari 2.600 pemirsa dimanapun berada. Kuwi sebabnya apa kok penontonnya akeh? Mergone kowe padu karo yoyok kuwi. Mboten, menika namung guyon. Mau teng YouTube enten sing komen. Ora, serius lho ki kok guyon piye? Enek sing komen. Bu Kesi nesuknan enggak ya karo Pak Yoyo? Mboten, saestu kula mboten nesuna namung. Oh, ora reng bojoku lembah mana. Apa-apa. Nembang. Kowe ora nesu tekan omah kowe tutu ngalu. Angkis. Yuk. Yen diundur ngalantur ngrusakke hati nadyan wasa bakta tresnane luntur ngon jati. Kita bareng ya Cahayu. Tiwas andedawa loro. Tiwas andedawa lara. Wis ngerti cah loro do rukun ngono ki aku wis kaya swarga. Ha, kowe tak tok-tokne dadi dhek. Padake jaranan ae. Yo. Alisan sih. Wong Luntur. tuwa karo nyawang. Ora koyo wis luntur Ibu sepuh.
damai aku. Halo Kes, aku ya aja dadi atimu ya Kes. Wah. Terima kasih. Omone emosi sik metu. Reng diwangi maca reng. Wah iki. Yo tak kira diwangi nggo duite. Ya engko didom ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Mbah No Kulit. Nah iki Pak Bak. Saking Mbah No Kulit Magetan. Gendeng bawa pepiling kagem Ki Cahya Kuntadi. Lan ugi Mbah Trima. Mas Saipul lan ugi khusus Kang Gareng. Nggih, Mbah. Awakku wis 2 tahun kok enggak ketok ki nyandi ae to Reng, jelasno. Mboten enten sing nanggap, Mbah No. Pandemi, Mbah No. Mbah No takon wae ora tau nanggap. Aja ngono kok ya Nggih, wingi tresno kok ya. pandemi Mbah No niki nggih sementara tiarap rumiyin sakmenika sampun lega sedaya pagelaran wayang kulit sampun dipun ijini. Nggih. Nggih nenggo dawuh. Ugi saking Bapak Eko Praloyo saking Dukuh Seban Desa Tengger. Puh Pelem Wonogiri. Nggih. Kuwi Mas Gareng. Niki request Mas. Bawa yen ing Tawang ana lintang. Menika niki Mbah sinten wau? Gegaraning wong akrami. Nggih, nika satu saja. Pilih salah satu. Yen ing Tawang ana lintang napa gegarane wong akrami. Lagu menika